umpama tengene Lailatul Qadar dungane mandi berarti nek wulan murut dungo nggih aja mandi mergo dalem iki bulan mau sampun saejane nalika wong Islam ngaku iman ngaku Islam niku wis wajib kaya-kaya wong niku kudu seneng karo kelahirane Nabi. Dadi nek ora seneng ora pate Islam. Nggih, nek ora seneng ora pate Islam. Dipun critakno, dipun gambarno, umpama ana wong duwe anak. Wong duwe anak, anak mau urung roh. Iki dadi wong apik apa wong elek? Dadi penjahat apa dadi wong apik? Pas lahire mawon wong tuane mesti seneng. Padahal dene urung roh. Bocah iki kira-kira dadi bakul pentol utawa dadi bakul pet. Ngono wis seneng. Apa meneh saiki sing Nabi Muhammad sing wis mesti dadi makhluk sing paling api-api Gusti. Mula al-ihtifal ngadakno acara maulid kados ngeten iki itu menjadi bukti ekspresi cinta seorang mukmin kepada Nabi. Senau soawak dewi orang arani sing ora mudan aja mahane gak seneng. Iki hanya salah satu ekspresi jenengan seneng kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo seneng Kanjeng Nabi, aja wong Islam, wong kafir wae iso manfaati nanggone sing seneng. Kaya Abu Lahab. Iku seneng karo Kanjeng Nabi lahir. Ngono wae wis di apa wae dispensasi keringanan nalika dina Senin ora diadep Gusti Gusti. Manane wong seneng Nabi, wong maca selawat dhateng mriki niku iso ngilangi kerupukan-kerupukan. Baik iku kerupukan dunya, baik iku kerupukan kafe. Tenggene mikir pun critakno. Mimma yadfa'ul 'ain bis-shalati as-shalatu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah siji manfaat wong maca selawat, wong seneng karo Kanjeng Nabi iku iso nolak penyakit 'ain. Apa? Penyakit 'ain. Salah siji manfaat utawa barokah wong maca selawat iku iso nambani penyakit ae. Penyakit ae iku gak ono tambani. Nek menurut dokter. Penyakit ae iku penyakit nopo? Penyakit saka mripat asale. Eh, jenengan kapan ningali perkara banget senenge, banget kagume. Iku iso dadekno penyakit apa? Ae. Nggih, napa penyakit? Penyakit itu gak ono tambah. Biasane nek ora mati lara, gak lara wis piye, blas kanggo penyakit. Mula nek jenengan ningali perkara sing sampean suwenengi, sampean kagumi, aja sampe duwe rasa seneng sing kagume nemen sing sehingga nglalek rasane Gusti. Saiki sebab-sebab dia penyakit ain. Allah Subhanahu wa taala niku damel makhluk. Niku benten-benten. Ana sing iso duwe rasa pandangan hipnotis lewat napa mata. Ana sing duwe apa mung pandangan sing iso ndadekne wong celaka iku pandangan takjub, pandangan sing kagum sing ora disambungno karo Allah.
Mula Kanjeng Nabi pesen, kowe nek ningali perkara te awakmu dhewe. Kowe ningali perkara te awakmu dhewe, te apa wae, te kancamu. Apike kowe lunga nggone Gusti Allah ben wong sing mok sawah mau gak kena ketatrapan penyakit mata. Penyakit ae itu penyakit mata. Penyakit sing metu saka hasud utawa penyakit sing metu saka banget kabehe sing lali saka Gusti. Monggo jenengan ku dilalah karo Allah duwe penyakit mata sing mandi. Saman nyawang mobil wong apik. Rentek nggone aku kowe diam mobil kok apik ngono iki. Iku berarti napa kabehe iku iso jadi mobil kamu jujur tabrak nabrak bongo. Iku pandangan mata. Mulai dari sampan roh ono wong banget wayune to banget kamu ganteng. Iku ora usah wis biasa-biasa. Kudu mok kane lho alhamdulillah. Paham nggih? Kabeh mau digawe Gusti Gusti Allah. Kok gak mau koyo ngono? Pandangan mripatmu iso mencelakai sing mok delok. Mula kadang ana wong artis isih disapa, isih nom cucuk-cucuk mati, penyakit e uga ono. Iku krana banget disawang karo wong dengan pandangan hasud utawa dengan pandangan sing uga disambungno, uga eling karo Gusti Gusti Allah. Dan gak mulo kan tidak kajian dan juga kok lamun takdir iso didisi ambek perkara. Lamun takdir itu iso didisi karena perkara. Yakti penyakit moto itu bakal disi kita takdir. Itu penyakit apa? Ain. Zaman sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang penting mereka asmane Hanif. Sahal bin Hanif. Iku ngajak rencang koncone Adus. Ono kali ono iki jaman semono. Bareng Adus niku koncone Sahal niku ndelok Sahal niku kagum. Kagum. Lah iya wong kok iso kuninge kaya ngono. Lah wong kok iso putihe kaya ngono. Wong kok iso gantenge kaya ngono. Kaya-kaya nang dunia itu gak ada kulit wong sing luwih apik dibanding ngoko dong ngono. Oh gak suwe Sahal bin Hanif niki ngeblak loro langsung serai sama kok lumpuh. Itu mergo penyakit meripat kenek nang ini wong. Akhirnya matur dari Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi dipun suwuk ono sing anggarno penyakit nek wong nek kena penyakit motor niku gak nek ditambahi. Ono sing kandha Kanjeng Nabi wudu, barang wudu terus bari wudu dicipat-cipatno nang dene wong ngono. Akhire piyange mari. Wis kaya sedia kala ora apa. Yo ono sing kandha kowe nek kena penyakit motor sing ngeneki awakmu kuwi dusana, kon wudu lah banyune kok disiram mbene sing lara. Iku iso dadekno penyakit motorne ilang. Lego kau nang, oh kau nang tambah. Mulanya saman dua anak, saman dia anak banget senengnya terus mau aku nang Facebook, utom aku nang gini, status. Saman sangat bangga, lali karo Gusti. Oh cuma salah no, kadang awak anakmu kadang-kadang loro kau nang penyang, yo. Di sawah wong kena penyakit motong. Ya gak iso tambah. Mulane sampean ngabun, yo so jangan membanggakan. Kabeh nggone Gusti Allah. Kowe nek kepengin ngupload utawa majang fotone sing mok senengi, te maca masyaallah la quwata illa billah utawa maca sholat. Ya, penyakit ae ngono iki. Ya dinen. Namane kalau Pak Roti buanten wis pokoke masyaallah la quwata illa. Jangan terlalu kagum iso makeni sing mau dilur. Tenang. Zaman riyen
zaman wong kafir iku ana sing duwe kekuatan ngoto kaya ngono. Kapan delok opo wae ngene kagum kasur mati. Zaman sahabat, zaman tengene Mekah. Jadi ana wedhus utawa unta sing susune wagi mesti kagum iku wong. Kapan didelok wong iki mau? Didelok salah mati. Delok ora sesuk mati. Ora suruh mati. Akhire wong-wong kafir cocok iki kok. Sesuk nggo ndelok Nabi Muhammad ae gelonge mati. Lah cocok iki. Akhire di parani, Mbah, sesuk awakmu tawe dhuwit kanthi Nabi Muhammad terus tulung apa ingetono sawangono ben kena penyakit mo. Tapi kan dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis dirinya karo Gusti ora apa-apa, paham nggih? Salah. Ya teng mriki dipun critakno. Alana apa jene yantafi'u al-ain, yadfa'u al-ain as-salatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uqiya anna fi syabam rajulan tawilal qomah. Wonten tengene desa Sabam niku ana wong lanang sing dhuure uga ukuran. Dhuure ora ukuran. Akhire barang dhuure paling dhuwur anggere mlaku sak mlaku karo wong dhuweran. Ya. Anggere wong dhuweran. Ora tenan heran, atine ana hasud. Rada-rada nyek siti-siti. Kapan ketemu karo wong oke kondong ini, eh Kang, aku tolong kalau banget dure, aku tolong gulik no kabar kolange, no kabar apa yang kolange? Ngono, tangir-tangir wong tak apa ngono. Jadi koyok ini kita terus akhirnya kena penyakit air. Akhirnya no wong takon aku tolong Kang Peno bulan kemudian langit. Aku tolong Peno po lintang kolange, tapi takon ngenyer. Mereka no dugur paling buruk mungkin daerah Sabang. Tapi wong lanang itu mau pinter, wong lanang itu mau pinter. Kapan ditopai wong, ono kabar kolange topo kan? Yang baik jawab, kabar kolange, kabeh wong bakal dilaknat karo Gusti Allah. Wong ono kabar, mosok e kan? Kejaba wong-wong sing gelem sholawat menyang Muhammad sallallahu alaihi. Jadi wong maca selawat iku iso ngilangi penyakit mo. Iki gak masalah penyakit motor orang bilih selawat utawa seneng karo kelahiran Kanjeng Nabi iku iso buat penyakit. Abdullah bin Alawi al-Hajjaj niku nek mengadakan maulid Nabi mengadakan maulid Nabi niku biasane semua terakhir bulan Rejab. Ora bulan mulo. Dadi Rejab terakhir, dadi semua terakhir bulan Rejab iku mengadakan maulid. Iku nek Abdullah bin Alawi al-Hajjaj. Mula wong ngadakna maulid ya ora kudu malam napa niki mulo. Dadi Rejab apa ruwah berkoso apa mendino kene. Mergo nikmat sing paling gedhe iku nikmat lahir Kanjeng Nabi. Musibah sing paling gedhe ya musibah kabunute Kanjeng. Abdullah bin Al-Hajjaj niku nek mengadakan maulid umpanji ora pada di duit, wis pokoke saanane. Ono kacang-kacangan, ono pokuape digawe ya sederhana. Sederhana menurut kekuatannya Abdullah bin Alawi al-Had, tapi jamaah kuat. Ono salah siji jamaah, iku duwe gil, gil iku unek-unek elek, nunggune atine. Di unek-unek elek kan nunggune ati, layo. Kabeh kuwi nang ajaran maulid kok terus ngene-ngene yo apa wedhus yo ora cuma kacang yo apa ngono terus ngono nggih nyenyek nyenyek apa sing dihidangno nang gone
mau. Ogah suwe, wetenge langsung muling mun munting. Rasa apa munek-munek wis ra enak. Nyenyek wong ngadakno mau. Mulai sampean roh ana kelindungan. Ini ku mau nyewa lah loro bengko ya. Senajan ana duwe piro ana duwe. Sudah cepat ya. Dia berapa? Mengatur? Eh? Emang ibu? Ibu. Ojo menyeku. Dek 500, dek 1000, dek 1 juta. Pengen nyek? Bongkok. Ya. Gak oleh. Ngenyek kok nali kok pas mudan. Oboan. Upomo pas pengulutan suaranya serak ya cuma nyek dosa gue. Dia itu mengekspresikan cintanya pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwono ora coba cuma nyek luwih di hati mboten ngloro. Apa nek jane pengin nyek lali aku ono kita digak situ tak. Gak ngerti apa. Jadi onten salah siji jamaah sing rajane nyek karo panganan sing dijakno kalih Abdullah bin Hajjaj. Terus langsung loro. Barang loro matur kalih kiai nene. Mbah, onten salah siji jamaah sing jamaah niku wetenge loro, Mbah. Ya wis golekno panganan sing dhe mau dijakno. Sing wis diwacana mulu golekno. Yo golekno kabeh ternyata semua makan sudah habis. Barang habis, wis enake golekno adae. Ada sing dinggo tempat mulu jan ana tegak. Diringe mbok apane gelase. Yo wis iku. Gorene. Barang ada mau terus disirami banyu. Digocaki, bahasa Inggrisnya digocaki nggih. Disenapa iki digocaki. Iki engko ombekno karo wong sing wetenge lara. Iku dilala alhamdulillah diombe langsung penyakit napa niki wetenge langsung ing penyakit goro-goro nenyek panganan maulid marine sangka banyu tempat adae mau. Ini orang perlindungan gojangnya udah mulai. Ya, di gombel apa-apa, kurang masalah. Bergomesti baru apa-apa sing ditemplek no kanjeng Nabi. Ojo sampai awak dewe ngerosot sini. Ojo mau dulu perlindungan. Tapi goro-goro perlindungan ini sampai isoe yang karo kanjeng. Ojo mau delok 500 sih neng goro-goro 500 saman eling karo kanjeng. Mulo opo wae apa saja sing iso ndadekno saman eling kanjeng Nabi rumaten. Opo wae sing iso ndadekno saman eling karo kanjeng Nabi rumaten. Saman iso eling lawan kanjeng Nabi muludan kependungan lakukan kependungan. Sama nih soalnya kalau kanjeng Nabi sebab perlindungan duit 500 lakukan duit 5. Sama nih kanjeng Nabi mergo ngaji ngaji. Perkara sing ikono hubungannya kalau kanjeng Nabi sing iso ngeling lo kalau kanjeng Nabi ojo sampai mau hilang. Kulon itu dan tengduron itu jadi jarinya jadi ketua lima. Iya sih. Jadi anak mungkin sini nih. Yasin, Yasin. Jadi ketua lima. Ketua lima itu diutugasi, yo. Kon narik duit nunggunya alumni Al Anwar. Jadi nih narik duit, yo. Iku urung mesin tu. Teko wong edan. Ya, ya wis. Sesuk paling neh tekan neh urung ngatur gabah. Ya wis, baleni maneh. Sesuk neh tekan neh opo neh alasane ya ora urung taun to. Tapi kula santai mawon ngoten iki. Lek mau wae dhuwit, gak mau wae dhuwit, tek gagal ora gagal,
iku wis iso ngelingno aku nembene Mbah Mei lakukan. Dadi ora penting nek sampean narik gagal ora gagal, sing penting eling gurumu iku perkara sing kudu mojo. Mula Abdullah bin Umar niku piyambake niku dibodoni wong ora ngurus. Abdullah bin Umar niku dibodoni anak gue ora ngurus. Sing penting dhewe eling pangeran. Abdullah bin Umar niku gadah budak. Budak niku kapan ana sing gelem jamaah karo Abdullah bin Umar dimerdekakno. Angger gelem salat jamaah dimerdekakno. Angger gelem khusyuk. Akhire barang rung kaya ngono kabeh budak niku embo-embo salat kabeh. Tapi tujuannya jelas bener khusyuk. Tujuannya ben dimerdekakno karo Abdullah bin rupa-rupane kaya ngene iki ketangkap basah karo budake. Ya mbake madul jenenge lambe apa? Lambe apa? Lambe tu? Lambe tura. Lambe tura lambe ember. Dene apa? Dadi ana sing di budak niku lambene lambe ember alias lambe tu. Pondok karo Abdullah bin Umar Mbah. Tak paringi pirsa Mbah yo napa? Budak iku lho Mbah sing salat kabeh niku. Iku ora ono sing ikhlas, Mbah. Kabeh tujuane riyak ben dimerdekakno karo sampean. Harapan sing lapor nah dibongkok utawa dihukum lah. Tapi apa yang terjadi? Abdullah bin Umar jawab, alhamdulillah. Aku tek dibodohilah ora apa-apa. Sing penting nek ning bodoh ini ya eling pangeran, aku dibodohne ya eling karo Gusti. Ya bangge. Dadi apapun sing iku iso ndadekno nyambungno awakmu nang gurumu, awakmu nang nabimu, aja sampe mok tinggal. Kok temen iki dipun ngendikakno senajan wis ngaji, senajan wis maca Quran, tetep nek malam semua ikut di kon maca selawat sing akeh. Ben apa? Ben semangat oleh belajar golek ngene. Senajan sampean wis luar biasa oleh mudah-mudahan, tetep malam semua tata akad. Jadi apa penting wong malam Jumat ku ngakeh-ngakeh maca selawat minangka seneng karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman tak dono sara-sara sing golek ilmu, nggih. Ana siji. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Bukti awakmu seneng karo Allah. Iku awakmu seneng karo Kanjeng. Iya ta, Kak? Jadi gue kodoh seneng karo Allah, ora seneng aja Nabi Muhammad sholawat. Berarti sama aku bodoh. Senengmu kawin. Terus kan Nabi ngendiko, sopo sing ngaku seneng karo aku, gue ngaku seneng karo kan Nabi, wong kudu seneng karo ular. Berarti wong pemanik nyebut aja Nabi iku bodoh karo seneng karo Allah. Kue nyebut gurumu dhewe iku padha karo seneng karo Kanjeng Nabi. Jawamu nek ngemangat, nek awakmu nek kira-kira duwe kesusahan bab ngilmu, sebut gurumu. Abah Rodi, Abah Rodi, Abah Rodi Al-Fatihah. Tak jono kowe. Iki jane rahasia jane iki. Yo. Awakmu nek ngapalno kangelan. Orang tuntut akeh eling gurumu. Benek selawat ya kakek nyebut gurumu ya kakek baroni Al-Fatihah ngurung neng ngurung neng kok urung-urung dadi eling maneh gurumu sebut sing akeh itu salah siji wong sontok ngil mergo
umpama syarat golek ngilmu iku 100 ya, umpama golek ngilmu iku syaratnya 100 di satur di tos sing pitung puluh iku ta'aluk murid nombone guru. Umpama syarat golek ngilmu 100 golek ngilmu apa? Golek Quran ya ngapang lo ya cara syaratnya 100 sing pitung puluh ta'alukmu nonggone guru apa ta'alukmu? Sambunge atimu nonggone guru sing telung puluh itu santai-santai mawon yus belajar sidik-sidik jadi sing pitung puluh itu ta'alukmu guru sing telung puluh usaha apa yang di ta'aluk karo usahane? Ta'aluk ini tak dulu ta'aluk ta'aluk itu sambung cara iki ana sapi terus mau talengi nang sikilmu kira-kira sapine mlayu mlayu ngetan ke mlayu nang ndi sapine ngidul kowe ngidul iku jenenge ta'al paham yo dadi apa sing dikersakno gurumu kowe aja mbantah apa sing dikersakno gurumu awakmu wis sampe nduk krentek guru kok koyo ngene diam kuring piye kleru banget kleru ya jadi sing pitung puluh ta'aluk ta'aluk mana ya sam'an wa ta'atan sami'na wa ta'atan ya ya wis kesel awan-awan baru sekolah bengi sampun tahajud lakoni wae wong ta'al ta'aluk loro sampun jamaah ya wis lakon mergo iku ta'aluk nembene ku iku bukti kowe ta'aluk nang gurumu berarti kowe nduwe ta'aluk nang ngene Gusti Allah. Lah kok wis ta'aluk nang ngene Gusti Allah ngelmu ya mah bleng ngono ae. Nggih. Nggih, iku ta'aluk. Mula ta'aluk guru, ta'aluk nabi iku penting. Perkara sing kudu dilakoni nek awak dhewe ngaku wong Islam. Berapa iki? 28 lah. 28. Masyaallah. Laku trailer pula. Bon kok karo kancane nang omah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya Allah. Rabbana zidna 'ilman wa 'ilman.